Piye niki nyambut gawe angel. Dadi debt collector resikone ya gedhi tapi ya piye neh. Rokok kuwate ger tuku Soria. Tuku rokok apa aja ora kuat. Walah. Urip kok panggah kaya ngene. Telepon caca nawana penggayan telepon sopo iki oh ya lek ran halo lek oh piye iki enek kerjaan apa iki oh aku iki karo lek kastun kon nagih utang ngene gasum ra cair-cair mosok pendak aku rono wonge renek ki angger-angger lek sing nang omah anake kae ya rada ngece oh lah mosok wong nagih diwehi tulisan nang ngarep Wedi pantun tulisane kumis melintang dada berbulu ditagih utang tar dulu berhotelo ngono ya lah yo ya aku arep balik tak balesi nang serat tulisi tak wae tulisan Wedi tulisane Ucok Siregar dikocok makin segar ngono jarine lah yo oh serang didik gitu ku rokok gimana nyolong mek sautil pisan neng kono nek penggawean apa iki mosok penggawean nagih utang ae cuk iya ya wis nek ngono ya sik tak pateni sik njajal menawa wonge tak telepon gelem ngangkat lho ya wis Waalaikumsalam tuh rokok derek sitok kuwi rek alasan apa neh nggo arep ditagih sengger ditagih renek tagih gede ngono ya enggak tak akal-akal utang piye lho apa ngono ya buat jadi tak telepon Parji halo Ji heeh piye ben duit ra rasa akeh 2000 ae tak nggih nganu nempel golek pakan manuk lah iya oleh apa ora telur ini ya engko ya wis ngono ae sik tak ngurusi ngene jiman sik iki mau tagihane rong metu-metu ya wis jan asu kabeh tagihan angel-angel iki oh alah ya wis heeh ampun monggo langsung mlebet mawon mboten dikancing Pak Udin jere anu apa jenenge nyileh duit oh nyileh duit 2000 ae aku serius enake 1500 iki 1500 ya wis ora apa-apa 1500 kita linggo kene oleh ya oleh linggo kono iya apa ceritane gitu iki ngopi-ngopi sik wes cocok arep tuku pakan manuk duitku entek nagih utang ngene gasum urung dibayar-bayar piye lho iki pakane entek ora ngopen-ngopen ya mek ngopeni manuk tok sitok ora tak kopen lha aku ya sanggupku kebo karo arit sini apa duit pakai gini wah gedok iki ngene aku sile ono titik ae tak gene golek pakan piro ya lek enek 2000 lek enek sak eneke ngono cukup ya cukup iki kopi apa ngetek tes kuwi ditek tes kena duwe ya kena
1.500. Enak ku 1.500. Akeh iki. Wong kobo ora mbodho dompet. Duit 1.500 Ya, aja. jelas delokne wong-wong niku 1.500. Mulai opo Yo iki? jebule 1.500. Tuku pentol kurang iki. Golekne utangan. Terus kowe ora duwe duit ketoke. Boleh, itu beres 500 tok kuwi. Ngarep ngaret ta muni. Kan duwe duit nyolekno wae tak sini 10.000 ya. Nah, lah, yang ini lho. Duitnya masuk 500 nyeli. Opo iki? Iki ora omahe gas mung ya. Oh, wonge rene Wong nang ndi yo? mbah mae jarene anak iki sik metu tuku katul. Ya dinten-teni ket mau diteleponi ya ora keneng. Paling anu iki. Gawe anu paling. Buka usaha anyar paling iki gas ini. Usaha apa neh ya? Mbah, dodol mentok ngono lho. Dol mentok piye? Wong anake padha karo Sumitra. Iya. Kowe ngerti ra Sumitra apa? Mitra apa sih Mitra? Sumitra suka minta rokok. Kayak ngene iki mau. Heeh. Bah, ini tes lah ini. Lu mengasah ya? Ngasak urung bayaran. Teman-teman ta ora duwe duit kaya Kerja ya ora tau ning urung bayaran. Jo, Bah, aku ora duwe duit mau tang 900 malahan. Piye? apa digampok iki dikancing ora ya main. Tak ora dikancing iki. Ora dikancing. Enggak. Enggak teleponi ya. Jajal di boleh menawa Parane. ngene jero. Nah, aku kono jane ndek utang aku jane. Piro? Paling sekitar 3.000 paling. Wah. Yo akeh yo Jero tak- tangane sik 500. Nek tak tukane wedhus iku. Yo, jajal parane. Yo, jajal. Mana? Geboroke lawange ora kena. Nek ora. Loh. Nek, Eh, iki wae. Loh, nek jero lho. Loh.